Mburi iki lho po enak. Bokonge ditenetne no kok mburi penak apa meneh lek dislempitne karo miring ngono penake apa meneh adep-adepan gek tangane ditukne mburi ngono luwih po enak lho lho. Wis tau jajal kurang dislempitne sing kok mburi. Jajal entuk golek po enak ngandel aku. Pejabat cilik iki wis ora pernah salah. Wis adegan opo ae wis tak lakoni, sing urung neh iki adegane iki wong telu ngono kae. Urung tau. Aku ndek mambeng iki dipameri manuk gedhi ya. Dipameri manuk gedhi karo cowok kok Ngawi. Piyo. Lah kok gedhi padha karo lekku mangan gedang mulu-mulu kae lho. Yo ndahne ya sing gedhi-gedhi ngono kuwi. Aku kapan entuk manuk sing gedhi ngono kuwi. Aku biyen tau entuk manuk sing gedhi iki lek nggih icil iki ya cah ya. Aku ki arepe ngomong wedi-wedi asline iki. Arepe ngomong ki wedi-wedi sedap gitu. Asline arepe cerita iki wedi-wedi nyoy, bukan dadak mikir ya. Aku ngene aku kudu guyu gitu. Wedi diamuk wonge nih anu. Kapan lek entuk manuk gedhi ngono kuwi iki lek dislempitne ndang metu. Lek nggih ngicil iki pejine ndang metu cah. Tenan. Aku mek dipameri manuk gedhi, ya maune ndak tak didoi emoh aku ki ngono. Gah. Ngono. Terus dek iki tetep ndudoi ngono, ya gek tak lirik gek ora tak delok ki mubadir. Penasaran tak delok ki koyo piye ngono, koyo canggung gitu. Koyo canggung banget. Jadine konone meksa ndang to ngono. Ndudoi iki lek apa kuwi jenenge langsung ngono mungkin menak ya langsung ngono ki langsung tak delok no menak. Lah iki lek menak nggen foto ngono ki. Maksud iki lek ndudoi iki ya enek lah ora nang telepon WA no ndak sih. Cumane ya lucu ae. Udah titru aku lek ngomong diburu wong akeh. Nang aplikasi lek ndudoi iki cah ya. Sing penasaran yang ndudoi lewat aplikasi, enggak lewat nomor WA. Aku enggak pernah membagi-bagikan nomor WA sih. Enggak pernah. Jadi ya begitu. Jangan kutunggu tenan. Dan terima kasih ya sudah menghibur aku dengan manukmu sing gedhi. Ya walaupun mek mau dudoi tok ya lumayan lah untuk hiburan. Untuk hiburan itu namanya, tapi disclaimer ya cah, aku ini dengan dia hanya berteman dan bersahabat. Dia hanya sebatas follower aku, jadi enggak lebih daripada itu. Gitu, engko sing ngomong aku ngene masane aku piala bergilir apa piye, rumasane turuk negara piye. Saya nemui pejabat iclik tapi duduk pejabat negara kono ya. Pejabat iclik individu. Wong sing ngesahne aku Pak Pramono. Wis ngono ae cah. Aja lali kentu.